Apane kok. Iki jane bayangke Mbak Tatin iki kok ndi brengos ora ya ngono. Nek. Wong tuwake anane meng manuk, anu manut, anu manuk. Apa? Wong tuwake anane meng manut. Kok mau muni manuk? Wong tuwake manut. Wong tuwake kleru ora apa-apa. Ora apa-apa ta. Ya karang yen duwe kok ya. Duwe klek. Apa, Pak? Heh? Apa? Ngomong kok lato-lato. Apa? Duwe lato-lato to, Pak? Aku kok ora ngerti lato-latomu. Weh. Piye to? Aku tak ndelok lato-latomu to, Pak. Weh. Oh, Bapak ora duwe. Duwe ora. Aku iki kur takon duwe ora to, Pak? Duwe. Delok, Pak. Weh. Senang. Weh, alah sedidik bang. Ya nyah, ngomong. Di. Nyolok kuping. Ayam sesaur.
Sembah nuwun. Iya. Alhamdulillah Pak Mum bengi iki awake dhewe kepareng sowan ana ing tlatah Kalurahan Bendungan. Oh iya, alhamdulillah bengi iki awake dhewe ditimbali ana ing kene. Heeh. Kanthi adicara utawi dalam rangka nggih menika hari jadi Kalurahan Bendungan ingkang kaping 108. Oh iya, heeh. Sa'abad punjul piro kuwi? Ha iya. Sa'abad punjul 108 taun la iya. Kuwi wis suwi banget. Heeh. Ketawane dhewe urung ngono wis ana. Ha iya to iya. Nek awake dhewe wis ana iki dumadine Kalurahan Bendungan iki ya awake dhewe ya. Ha iya, mulane kuwi. Mengiki nganti acarane kuwi. Iya. Dalu punika dirawi dening panjenenganipun setunggal Bapak Purwanto SD ST ya saking DPRD provinsi ya wonten ugi Bapak Sugeng Nurmanto SH MH DPRD Kabupaten Gunung Kidul ya wonten ugi Ibu Umyati SE DPRD Kabupaten Gunung Kidul ya Bapak Suyanto SE DPRD Kabupaten Gunung Kidul ya wonten ugi rawuh jenipun Bapak Penewu Karangmojo ya wonten ugi Bapak Penewu Ponjong, wonten ugi Kapolsek saking Karangmojo, wonten ugi Danramil Karangmojo. Ugi lurah sekamane won Karangmojo. Oh ya, mugi rawuh nggih Bapak Lurah Selang Wonosari. Oh ya, alhamdulillah. Ugi matur sembah nuwun. Dumateng ngatur mamatur sembah nuwun ingkang tanpa pindhan atas bantuanipun jeneng Bapak-bapak anggota DPRD. Ingkang nderek partisipasi adicara hari jadi Kalurahan Bendungan menika. Oh ya nggih matur sembah nuwun. Heeh. Ingkang tanpa upami mugi-mugi tansah pinaringan gangsar lancar. Heeh. Rahayu tebi saking rubido. Amin. Ya sing disuwun ngono mae. Heeh. Dan mugi matur sembah nuwun dumateng sedaya pihak ingkang derek sak biantu inggih menika sepisan perumahan Dewi Sinta ya kalian Bebek Kalio Jakarta. Oh ya alhamdulillah derek mangayu bagyo mugi-mugi awit sampun dipun adani inggih menika adicara hari jadi Kalurahan Bendungan ingkang kaping 108 menika mugi-mugi para warga tansah pinaringan sehat rahayu wilujeng. Amin. Mboten manggalangan setunggal punapa. Amin. Sembodo Kang Kinayo Basuki Kang KSD. Iya. Wis disuwun kabeh slamet sak pungkure ya, Pakmu. Iya. Mulane kuwi awake dhewe ditimbali mrene iki uga nderek ndedonga muga-muga slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Amin. Lan kabeh para warga ing kene tansah pinaringan rejeki kang lancar berkah barokah kanggo samudayane ya, Pakmu. Heeh. Sing disuwun ngono. Oh iya. Heeh. Mengiki yoga ya aku arep matur. Oh iya, kepiye? Iki besok tanggal 21 Mei malam 22 Mei iki ya tepate malam Senin ya bakale ana acara besar apa kuwi? Bendungan bersolawat. Oh iya. Dipun pimpin jenipun Gus Wahid. Oh iya, luar biasa. Heeh. Nek ora ana jadwal ya sowan mrene ya nderek selawatan ngalap berkah barokah. Oh ya heeh sesuk didelok ana jadwal apa ora. Eh la iya mulane kuwi heeh nggih alhamdulillah dalu punika ugi sineng kuyung nggih menika bintang tamu menyanipun Mbah Waluyo kalian Mbak Tatin ora ya ngono heeh iki muga-muga wewe siap
sawega samapta ing gati sawega ing diri kemongkari diaturi tindak panggung ya mongkari munggah pakmu wah ya makmu wis ora sah suwi-suwi bae diserampati mas haah iki Mbah Waloyo kersane nyerampat iya Jawa Timuran men kaya remo wah kaya remo beda remo harus serampati beda nek remo iki tangane tak kaya remot kuwi ya ayo ayo mulane kuwi enggak mas diserampatke sendalku lho Mbah. Sendalku kuwi ora tenan to. Kuwi mah bar tak nggo midak telek. Konjur nesu iki lho. Ya sing sae nyuwun mic e.
kok diambu ambune kok telek tenan wis pun diomongi to ya wah ayo awas kowe konjur dendam harus sing jaipong ditenono sesuk-sesuk pun ngopo ya bubar to oh iya mosok ya arep ning kene terus sing joget wis mengkis-mengkis kok ning ngendang kepenak wae ha iya wis ngendang mono mung kare ngeplak wilujeng dalu Mbah Waluyo nggih wilujeng dalu Mbah Cange wah jan wis kali Mbak Tatin to niki kalih anak kula kula nggih kapan le ngadopsi kok ngadopsi pi to lah iki anakku walon kewalon saking garwa riyen berarti oh iya bojoku mbiyen mati gek ngepek mbok niki aku aku lagi gelem ngepek mbok niki ya tak ngerti tati niki nek ora wegah ha iya kene gek ngadek kon aji meneng Mbak Tati ya nek ora sedih lo dadi bojoku ya gek gim ayo kok njur ngalap anake iki lho ya langsung dituju anake wae sing ditembung ngono kok mbok nesik dirabeni lagi ngarah anake angel lho piye Pak waduh aku anggar dundang Pak ini rasanya mau duk-duk sar sego gudeg enang pasar lah yang jenengan kan nak ya bapakku toh lah iya ning rak ya bapak sambung jadi wiki ming wong liya lagi mbok mau mati lah biar lah ngepek mbokku aku umur piro mbok yang penting wis duwe alis wiki loh nek kan bayi rak ya ada alisnya toh ya mbah aneh lo sing bayi ra alisan ki aneh ning kowe iki lahir percet ngene kuwi wis simbreng kae dadi aku genah nek iki sesuk apa alis apa alis e kandel aku luwih tenan dulu ora tenan aku batin tenan wis aku ki ya semboyanku gelem duwe bojone ning sing kudu kaya mbokmu mongko mbokmu ki kaya kowe kuwi lah terus piye wah ning ngarep anak sambunge gematine karo aku mbok cangik minta amplop anu minta ampun tenan kok minta amplop nukoke sego campur untol plastik tak kuangan kowe mak tenan aneng segone aneng mine nek balunge iki pitik kok ndase gereh aku ngisor aneng bayeme aneng mine ane kok nek duduhe iki kok kaya ronde aku pedes terus ana cuwilane bakso. Lah kok ngisor dhewe iki mak dulit kok eneng es krime tono sego aku. Terus ngisor dhewe iki sego untu loro. Pak, komplit. Kuwi nanggon sing plastik ireng to? Heeh. Eh lah kuwi iki arep tak pakake kirek kok. Kok mbok pangan to, Pak? Heeh. Lah iki iki ngene bapak iki seneng plastik putih, kudune nang plastik ireng. Lah kene entuk ngendi? Lah iki kan turah-turahan kuwi tak rupuke. Terus engko iki arep tak mbokakan kirek. Kok malah enak kuwi timbane le mutuku sesuk golek nang ngono kuwi meneh aku. Lah, iya Mama. Ya kan iki wis sisane uang kok ya. Mulane kok komplit banget. Kaya ora takon sik lho. Nek kok sego campur kok duduhe ronde aku. Ana cuwilane bakso nek balunge iki ayam nek kok ndrase gereh. Bayem mie ngisor dhewe iki es batu barang enak komplit kaya kok ngisor dhewe rada abang terane kaya iki utah-utahan Coca Cola iki Pak lha kok ora ngomong-ngomong aku yo kok ya wis ngomong kae lho Pak nang meja nanggon plastik aku ki rung ngomong nek plastik putih kok wis andeng mangkat lha aku ora ngerti nek nggon putih kuwi lha aku tak amuk ya sing ireng langsung gugur banget kuwi sing ireng kae lho benonot kae tak buka plastike. Tak buka aku kebul wah ambune seger tenan. Wis tel-tel balunge pitik ngono lho. Ki kok ndas gereh nang rene. Ngisore bayem mie, terus ana cuilan ronde. Ana bakso lho kok ana es barang aku. Ngisor dhewe cepak iso go untu. Kuwi iki to Mbah, nek cara ning restoran iki makanan es kuwi mau kuwi nggo dessert pensuci mulut ngono kae. Nah, komplit. Kayak gur kurang buah kok mung karek kulite semongko. Kandhane iki bapak ya entek. Lho entek malah sesuk golekno kaya ngono kae. Ih, masa kaya ngono ya kok kersa to, Pak? Lah terus kireke dipakani apa? Nek mbok pangan kabeh.
Lah sing nggon plastik putih pangan aku ke bakal gede. Kowe ki ya ora omong-omong. Kowe ya kesusu ta ya wong ya urung diomongi kok wis mangkat lho. Aku ki ya ora kemelek-melek ning rak ya kuwi sing kemelek-melek. Kemelek-melek iki piye? Susuke ora melek padha wae. Ya ning sik umume iki kesusu ora kemelek. Wah, nah aku kemelek-melek, nah aku biyen zamane melek kok. Ayo zaman dhisik. Ki acarane napa Mbok Cingak, Mbok Cangik? Hari jadi kelurahan Bendungan sing ke 108. Wah, nderek mangayu bagyo mugi-mugi wonten ing desa Bendungan. Bendungan. Tansah kalih sing sambi kala, pinaringan subur makmur, wargane ya rukun, sing nyambut gawe lancar, sing petani ya subur, sing dadi karyawan ya laleran, sing bakul ya laris. Pokoke sing bojangan nek sewan sini ndang duwe bojo, nek sewan ndang duwe bojo. Mulai bapak iki ndang ndek bojo, nek bapak ndek bojo kan konjuk aku sing duwe bojo ngono lho, Pak. Angger ngrasani rondo kono kae gek mati. Lah ngopo? Ora. Agi tak rasani wis kejang-kejang mati. Sing kono nang prawan tuwa kae tak rasani malah ya semaput. Wis rasa rabi-rabi. Aku trimo ra ndek bojo, wis tenan. Lah ngopo? Lah aku. Lah kowe ya ora sah ndek bojo kae. Ya kan aku pengen duwe bojo nek bapak kan wis tahu aku kan urung. Mulane sak nek urung tahu malah ora sah aku. Lah terus piye? Mosok ya ora duwe bojo. Aku ku wis tahu duwe bojo ki ngrekoso. Coba to, lah wong liya to bojo ki. Lah kok njaluk duit. Loro kok nambake. Ora duwe beras sambat aku, ora duwe sabun ngomongan. Lah apaku aku ya ngono. Bojone. Nek jenenge wong lanang ki ya ngayani wong wedok ngono kuwi kok. Sing jeneng garwa iki sigarane nyawa. Wah, nah aku ya ora tak sigar utuh. Kan nek bapak ndek bojo, terus aku ndek bojo kan yuk duwe bojo kabeh ngono lho, Pak. Orang bapak iki aku yang gumun lho, pendek aku turuin ngapa to glibet-glibet. Lah engko nek cokot nyamuk. Wong kowe iki arep anak kualon ku tak gematane tenan. Angger kemulmu rada medhun ngono tak unggahke. Angger kemunggahan tak duke. Lah piye to? Lah kepiye angger kemedunan ngono ki kene iki ora ketutupan. Angger tak unggahke ngono kene medun ora ketutupan. Lah gregeten ya kemulmu tak lempet. Ya aku malah mulane ngene aku adem. Ya kewet. Yo ngono lho. Nek jenenge bapak ki rak ya senajan te bapak sambung kuwi karo anak ya kudu gemati. Ning nek gematine ngono kuwi nggek-gek bapak ingin. Walah. Aku ki bapakmu, arep bapak sambung kae. Oh, lah kok kepengen nek kowe. Piye, Bapak? Tak kira iki ya gemati tenan lho. Anu Mbok Yus, Mbok sabar. Mbok mati ya. Bocange. Ngajar kleru Mbok Yusuf aku. Anu bocange. Nggih, Pripun? Niki meng guyon ya ora mungkin langsung wong kabeh iki rak yo nyat padha karo cetak. Meng guyon umpama tenanan piye? Aja ngono kuwi. Nek tenan piye? Aku ki bapakmu. Lah ya umpamane nek tenan piye? Kan jare nek kowe meksa ya ayo lah. Kowe iki nari ora meksa kok. Oh. Ngadur wae. Wong kene iki wis angel tenanan malah digoleki dalan ayo. Ya salahnya kok ya, kan urung nek aku adus. Gayane sabune ijik pontek nak. Padahal sabune ya ijik oke. Lah ya meng tanganku to nyon sabun, aku ya marep rono, ngono. Nyon sabun tintin, lah kok ora tok tampan-tampani malah tetangga apa to kae. Apa? Lah wong ya aku ki aku urung siap nampani kok mbok jok-jok ke rak ya. Lah engko nek kecer ya ke cemplung nang WC rak dadak gogohi ngono. Ah. Anu aku ya marep rono gandeng ora ngerti kowe ya nyohin ngono nyoh. Eh nyoh. Iki sapa Pak? Iki sapa? Pacarmu, pacarmu. Iya, karena sing jeneng pacar ki arep kok ya cok ketrucut. Aku nyot tin, tin karo him meh padha lho. Ya PT karo S. Kene nyantin, nyantin ngono. Aku yo marep rono ngono kok. Iku kok wis rumah saku wis ditampani kok urung nyot aku ngono. Agrono kok nyot aku ngono iki. Kene ngopo to kok rodok? Nyot aku ngono.
Kayak nenggol anduk ya. Mulane kok klawer-klawernya anduk. Apa teh? Anduk tuh kan. Anduk. Kok beda ya karo anduk kok. Ayo anduk luar negeri. Bedane apa? Anduk kon aku ki men tipis kayak kok kok ndek banget anduk. Ya kan macem-macem anduke. Kowe nek udu bapakku ngono iki wingi ya wis tak antel dhewe ya. Aku mbok tok kapake gelem wis aku tenan. Wis, ora usah ngrembug kuwi sing wis ya wis, pokoke sing penting padha rukun. Kayak kowe ya tak dongake ndang duwe BU JRIO. Apa? Bojo. Sebab ngene ya nduk ya. Ana paribasan biru kaya mangsi gedang ijo ra ono isine. Ayu kaya widodari nek ora nduwe bojo. Emane man pirantine. Moga ki ana. Bisa. Ya. Mene bapak ki ya mulane gendang ben eman-eman kuwi ya. Oh nek kaya aku ki jane ya ana paribasane. Apa? Ana wedhus mangan godhong nangka. Mlaku ngetan tak cegate. Mbok bagus kok Raden Gatotkaca nek ora nduwe bojo. Emane mana late? Alat apa to, Pak? Lho, tendro. Kang lanang kan duwe pacul. Duwe apa? Yo bojone arep dipacul ngono iki. Ngawer, ngawur. Ya wong tani kok ya. Ayo ana mamundut ana wae. Oh, wonten. Ngene iki. Salam-salam kagem sedherek Mas Dagalovers. Kalian sedaya pandemen ringgit purwa iya ingkang mirsani live streaming ugi tim streaming ki Yusuf ugi kru Mas Goplen Kopir dan sedaya Mas Gandung dan kawan-kawan ugi Blend Audio iya ki nggih kathah pamundutan sing pun mlebet diwaos Mbah nyuwun tulung ben kewaca kabeh terus mengko dipinangkani mbok siji boya maca ki nek orang ganjel iki dluwange iki nekah Kanjele apa to, Pak? Nyong kowe anakku gek maca iki. Lah iki kanjele nanti. Kanjele ono kowe anu kuwi lah gampang. Nggih, sugeng dalu Mas Dan nyuwun tembang Gerajakan Banyuwangi. Ingkang nyekar Mbak Tatin. Saking kula. Tlutuh gedhang. Tlutuh gedhang. Oh, ada. Oh, tutus gedang jong. Matur nuwun. Nggih, niki juragane gedang. Oh, nggih. Om Dalang Yusuf badhe nyuwun langgam wuyung kalian dadi ati sinembang Mbak Mega, saweran kagem Mbak Mega. Oh, ya, monggo tak lunasane sisan. Oh, ya. Nggih. Iki ngenten saking Pak sapa iki? Prawito Utama nyuwun tembang Memanik ingkang ripta Ki Sun Gondrong. Mugi-mugi sukses dugi tancep kayon. Amin. Matur sembah nuwun transfer 250.000. Saking Pak Rahmat Mendungan nyuwun wuyung kalian perahu layar ngang nyekar Mbak Mega 50.000 transfer. Oh ya. Saking Mas Yati Tunggak Jati dan Mbak Rini dari Menteng Jakarta Pusat nyuwun gubuk asmoro. Kinton Kagembu Karsinah Om Kastio sekeluarga Trah Mbah Karnoto Sakinun ya matur sembah nuwun kang nyekar Mbak Tatin sawer transfer 200.000 salam kagem Mansor Laras sedaya kru mugi-mugi lancar dumugi tancep kayon amin nggih niki ajeng pundi riyen sing dipinangkani jenengan sing kuasa jenengan sing pundi monggo heeh iki wong sing klasik-klasik niku didhisike sing nyantai-nyantai niku didhisike baru sing apa tempone ngedap-ngedap niku dikerekne nggih heeh ana langgam wuyung utawa dadi-dadi men sik minangkani Mbak Mega. Oke, monggo. Kersane jumeneng ben dispoti kanca-kanca. Ayo, Cak. Cepet, Cak. Monggo. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu, ngaturaken kula nuwun kagem dusun Bendungan. Nggih, desa kelurahan desa Bendungan. Nggih. Ya, minangkani pamundutan. Pamundutan arep sing endi dhisik? Nggih, napa, Mbak? Ya kowe napa? Aroh-aroh karo Lah ngopo wong bendinane ya petuk kene iki ya bare petuk kok. Lah ya wong bendina petuk kok ora omong-omongan tak darani satru ya. Ya ora, tekne iki aku ki
Mbak Mega iki lagi ngendikan nak ya tak gatekke ngono Mas. Jer malah diguyu iki. Ngono iki piye Mbak? Ora apa-apa, berarti lucu. Ora jane iki bathuke kok ya ngono banget iki lho. Oh, niki. Aja ngece sampean. Lah ngopo? Lah ngene-ngene iki keunggulane sing bal-balan. Malah ya Allah, lapangan golf. Berarti Mas Dusu nek bal-balan ten mriki? Mboten. Ora ngono. Paribasane no lho nek jembar iki kaya lapangan. Ming paribasane. Ya darat barang. Upamane lapangan gak mau bathuk kok bal-balan. Lah sing muni dalange kok. Lah iya etungane. Wong bathuke jembar iki pinter jare. Oh, jarene heeh. Nek menek mripate jembar iki awas. Nek irunge jembar mekrok. Oh, berarti dermis. Boros ambekan. Nek lambene. Oh, berarti mangane sithik. Gila kok sithik. Lah wis gedhe lambe arep mangan akeh ra iso. Nek nyatane sing nyaronke akeh mangane. Lah nek awake gedhe, napa? Wis sabar. Mbok. Oh, sabar Mbak Tati. Sabar, soalnya ora iso mlaku banter to dadi mengalon. Ngece ya, Pak. Tak kira nek sabar iki sabar atine mau kepiye. Lah iki gedhe ya mergo mbok gedhekke kok. Wah. Lah ya lek iki ngomongi perang-perang tahun. Ayo. Masa tak naik ke pressure. Ayo. Monggo Mbak Mega. Iki ingkang pundi? Sawerane nggo kowe langsung saka Mas Rahmat bendungan gini. Anjir. Tanpa nono nang tak tamani ora oleh. Ora apa-apa nek lumantar jeneng. Matur sembah nu. Heeh. Yeah. Ono engko skill ne. Mboten pengen nambah. Kepengen janene ya ora mungkin to nek. Mboten saniki lak 5000an. Ayo. Rasa Pak duitmu jek akeh lho. Yo. Aja sok kepengen. Apa dhisik sing ayo. Di pinangane? Niki wuyung rupane. Oh ya wuyung. Sing banter nduk wuyung. Nah, kene sing saka kaduan ndak darani nyidam sari. Eh, kaya bedone ado banget. Kok nyidam sari. Uyung kok nyidam sari. Nggih, ngagem bawa napa? Ngagem, ngagem bawa. Ngagem no. Iya. Ben komplit kaya. Rina sa. Saya ka Mega ya, nyuwara ki wedang pahit iso dadi legi. Kok iso? Saking apike. Saking? Nek kowe nyuwara ngono motor mlaku langsung mandeg. Ngopo? Tek bensine to. Ya Allah. Yang mereka yang ngeripto Pak Is Manto. Yeah. Yeah. Iya halus ini gue wes rasa, gue rasa duk Mega Cahayu, gue rasa ngowah-owah wajah, rasa ngowah-owah awak, ojo koyo lia-liane pun dada gue operasi plastik gak malah cilok. Ya aku, mah aku gak operasi plastik. Rasa gak koyo wong Korea. Ayo malah aku dada repot. Repotnya kepiye? Repotnya pripun, Mbah? Eh, Pak, nek wong kene mbok bile dereng ngerti lho nek operasi plastik piye? Aja nek gugu aku. Piye to, jane kepiye? Nek operasi plastik? Operasi plastik iki wong aluse kok ni wong wedok ki langsung iso nduwe brengos kok ngeyel ta kowe iki. Eh, iso nduwe brengos sebabe? Operasi plastik iki si ketok kene kita krek kulite dikeruntung munggah. Nah, kan mulu cumbu jempol ki munggah srek. Terus dadi bringas. Kok sik rampung no sik kaya. Masa wong wedok ndek bringas. Ooh.
guyu iki ngapa ta? Saras ki le guyu nganti dadi lho. Lah sale wis tau wurung operasi plastik iki yo nan. Yo, yo piye? Lah ketekan plastik kayak nganggo ember. Selamat. Iya. Tak meneng kowe gak yo. Apa kayak kon lingguh mesti. Oh, sing arep kon nganu lingguh. Kalau kinten ta sing ngrembak operasi plastik wae. Alah, panggah iso mbok baleni. Sing kae supaya kabeh iso mirsani. Iki maksude sing arep kon ngadeg. Eh, kok wale. Ngarep iki kon lenggah. Ngarep kene iki lho, kene iki ngadeg. Ono lenggah. Lah nek kono lenggah kowe lenggah yo ora ketok ngono. Yen mus rino enggal ratri kang lendritan ngono wae kan. Piye to kuwi? Pripun to Mbah kok? Iki jenenge adik gigi. Apa kuwi? Adu geger. Mbok adu karo aku ki mentep mah. Lah. Mbok geger geger mau. Alah. Lah maksudnya yo are apa? Ya adu jangkrik paling ora. Tak tresnani lahir batin. Kong Mas, wah ngalamun. Pese. Ngelang kele utuh. Aku ngerti kowe mesti mbayangke brengos ta. Kae serong rampung. Sing ngegong ki kleru, gremengi pencone kok ora ketemu-ketemu. Masa sakmono gedene ora. Bareng wis rampung agak ketemu gur ngono lho. Cekelana sing mlentru kuwi le men ora lali. Apane kok. Kuwi ki jane mbayangi Mbak Tatin ki kok dibrengos ora ya ngono. Nes. Ayo. Ayo. Nah,
Ayo. Iringane ya kompak. Lah nggih. Sukoneda. Sukoneda timbang ora suka. Nah, mulane niku pandoke. Niki ngenten pamundutan mlebet ndi mau ningo. Napa niku? Wonten sing ngersakno jula-juli. Waduh. Lah niki Mbah Waluyo saking Jack Haryanto MC Turi Sleman. Transfer 500 kagem Mazda 300 kagem Mbah Waluyo 100 Mbak Tatin 100. Iki sing go Mbak Tatin kula caske sak niki. Lah sing ngene sih, Mbah? Lah kajeng ngene, niku men gampang omong. Oh ya siap. Ya maaf ya Pak ya, aku wis dinei ya Pak ya. Ya ngene jenengan lak engko ora jenengan sing nembang dadi ya. Oke jenengan karo Mbah Waluyo le. Ngapa kok kedip-kedip? Lah duwe mata lho. Lah ya wong mau ora ngene-ngene kok dadi sak ngene-ngene mergo iki. Lah aku ki nek weruh dhuwit ki kedhepku saya kerep. Apa nglilipi ngono. Ya. Nah apa-apa yo. Apa iki mau ceritane kon piye? Apa iki jenenge Caping Gunung ya dikompliti lah Caping Gunung sisa. Jula-juli. Jula-juli terus yo nganggo Caping Gununge barang. Mbah ya. Heeh, di bawane. Mbok rene to, Pak? Weki anakku ya ora usah terlalu kepiye-kepiye nang. Ayo bapak. Lah ya mosok ya karo anake kok ya dodo iki ya ngopo kok darani jodhaan. Iya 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 sak karmo wis kan. Wong tuwa ki anane meng manuk, anu manut, ase manuk. Apa? Wong tuwa ki anane meng manut. Kok mau muni manuk? Wong tuwa manut. Wong tuwa ki kleru ora apa-apa. Ora apa-apa ta. Ya karang ya duwe kok ya. Duwe kekleruan ngono lho. Duwe kekleruan ho bener Mas Dalang. Meniko Caping Gunung. Caping Gutruk. Nggih. Ya? Caping Gutruk. Hah?
capek gudok. Awak gak pilek tadi beli capek gudok. Kan nek pilek nek jaman cilik biyen disedot ya, Mbak. Ya sedoten. Biyen kan aku dik cilik tok sedot to, Mbak, pas pileke lho. Salah kowe iki. Lah. Kowe iki ora nyedot. Lah ngapa? Ora ngapa-ngapa. Ayo disedot ya ora apa-apa. Iya, di bawah ini Mbak Tatin komplit. Oke, siap. Saben bengi nyawa nyawa ko Yoga iki suceng, dadi pas apa tibane ya suceng. Suceng iki apa? Pokoke jujur, ora gelem ngabus iki suceng. Hmm. Oh, suci ta? Jujur lek suci iki ora didosa nek suceng iki ora ngapusi. Nah. Oh, bahasa kan menjaga kesucian ngono lho. Kula pait mawon mangan kali. Kok ngarani? Kaya meso dijawil. Lah kaya ora dong. Yen apa ki? Oh tak kira nyeloknya aku. Yen njeluke kancane kok. Lah iki ngundang kancane. Kok kaya muni tok ngono lho, aku nek ya apa ngono ta. Lah gancane Pak Gatot lho maneh iki. Oh iya. Kan aku jenengku ya Tatin Titot. Dadi iki biasa diundang tok ini ya aku noleh. Kayak iki sing ladeni Pak Gatot kuwi anggur diundang ra krungu men tok. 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 Aja katrot kene wong. Pak Ipong kuwi ngono kuwi. Baleni Mas kok yen memasan. Baleni men ra jupuk wong. Dicek. Yen memajang. Among karo. Sepuh kita tadi le jenggleng ngerasa dhuwur-dhuwur. Biasane cok dhuwur to, Mak. Nek gogrok. Alon-alon wae wis tuwa ki rasah dhuwur-dhuwur. Lah ngopo? Dek kowe penak rasah dhuwur-dhuwur. Ku ngene iki alon-alon wis. Oh, wingi pas eneng ngendi kari dhewe awake dhewe. Ali kok lak jenengan jenggleng dhuwur, aku krungu tekrek opo kan. Bingung aku. Apa, Pak? Hah? Apa? Ngomong kok lato-lato. Apa? Duwe lato-lato to, Pak? Aku kok ora ngerti lato-latomu. Weh. Piye kok mosok wong tua kok dolanan lato-lato ta? Aku ki ora dolanan, putuku lho sing nyilakani aku. Hmm. Lah? Lah aku turu miring penak-penak anu, wah lato-latoku aku wah. Apa? Lato-latone putuku ki ketindian ning turu. Nah, terus le narik sak kemenyah putuku ra ya lara. Kami di temok kok lara iki tembang. Jera gelem neruske ceritane. Aku tak ndelok lato-latomu to, Pak. Lha ning putumu digawa putune kelo sing nggo dolanan. Wes. Ah, Bapak ora duwe. Duwe ora. Aku iki gur takon duwe ora to, Pak? Duwe. Delak, Pak. Wah. Senang. Alah sedidik banget. Ya nyah. Di. Nyolok kuping. Pak ning, Pak. Ora, ora diteri tenan to. Heeh, pahit. Masak ning ngicipi ngono to, Pak? Lah nek kabeh nyajenenge ngentekke ora ngicipi oleh mana? Ya, maksud e iki mbok disrupo cithik anggo tangan cemplunge rak ya. Wah, lah nek panas ya saya nyontor aku oleh mana. Eh alah duwe bapak kok kaya ngono, Jan. Untung kowe di bapak kaya aku. Lah ngapa? Ana liyane aku wis beres kowe. Beres apane lho? Tegese kowe wis rapi. Lah aku yo sabar sik golek tukon, golek ngono barang ngrabekke anak kowe tenan sesuk nek besanan ki ora sah mikul cikal.
diparut sisan dadi malah ya tradisi ini mikul kok diparut buntelan ngono kae ya Mbak kaya bakul sayur ngono kae wah bandung kacang sisan ora aku kok gemes ya suwe-suwe aku wis kok gemes kok entuk nggo eh iki larang lho ngawur apa iya lha iki mete iki semene iki 2000 bung ngawur wae ya bak pejamu apa Pak mete aku rong delok lho wis tak tangan sak plastik iyalah ngono kok ya bapak ngicipi wedang dicelupke mangan sak plastike mau pakanan kira ya wah jual aku kenyat wong desa aku wis tau neng kutha iki suguh bubur karo rempel ati digoreng nganggo sendok ono wah utang bubure neng tengah ono ukurane tak sanu tempolane tak sendokno trek ono meng gulung trek ono gulung bubure entek iki rempel atine meng gluprut buburnya lho sing di omah ki terus mlebu piye gandeng mlebu mlebu tak cekel cek langsung gue terus sing di omah metu nggih ngoten mawon Pak kok nggih ngoten mawon isin-isin ke anu e ana di sendok ki nglawan rempel ati ki ayo sing di omah ki anggere nyendok ki del kok kena to ngger kan prek prek gulung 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 semuanya ki glubruk bubur kan kaya ndok ae ya suguh teh celup ya tak udari dadi ra kro diombe oh ya teh celup ki rak ya meng diangkat dicelup ki ngene ta kok dudari iki jenteman ya men marem ngono jebulane ya wah lah enak iki terangane tak ulu wutuan men kaya pil kaya apa kae manuk kae lho sing ulu wutuan terus kira wah enak kebacot tarup ayo iki lho lagune yo. Heeh. Wis barengan dus metu. Endi? Ya wis rasa mikir wedhus wedhus. Durpres. Rasa mikir kerdos. Gimana perlombaan Nadia yo wedhus loro. Oh iya. Kambing. Monggo Mbah Waluyo nek ajeng request lawuh saged. Gilera, jaluk rempul ati ra. Mboten nek enten kula mangrajangke Laos, Mas. Laos. Oke, Pak. Heeh. Oke ya. Ususe men ora panunen. Apa Laos ki tambah panu? Oh, lah urung ngerti kowe ki terangane nek. Lah piye to? Nek upamane sing panunen nggo ndi? Omong aku tak gosoke Laos. Gon gon geger, gon sikil, gon sirah, gon lengan, gon pipi, gon dan lain-lainnya. Gua sok dan lain-lainnya mana? Kambing, wai, watan. Tidak mateni ini kayak sing konslet dadane wis ra apa-apa. Lah, lah sing kene iki kok nek konslet. Konslet sak isine. Ben apik kok ya, Pak, ben klip-klip mau lho. Dadan ya saiki iki kreasi, nek biyen meng godhong nangka disandrati kae, nek saiki wis nganggo klip-klip klip-klip klip LED. Lah nek bahaya kae. Mbok jajal to, Pak, kok bapak nganggo ngono iki? Aku wis tau jajal gegeden. Panas utuh
saiki wis disawer. Iya. Sing gedhe dhuwur nglongo nang isor. Yo surip trimo turu nang kasur. Dadi tanggung titu. Juange muni keri kan. Kene sare mengo gameli kan. Dadi wong urip dulur aja seneng takabur luwe becik yo sing andhap asor. Ngono kuwi dulur mesti akeh sedulure. Ya, makasih. Nek bengkungan sing ati-ati warga bendungan sugih rejeki. Nek critane sing anak ngapel wis tak anggap anake dhewe. Kon maling bapakne ngrunduk karo sarunge dicincing bareng jangkah lawang dikrayah kucing. Bocah alok ana maling bapakne mlayu nganggo aji sipat kuping karo pendele arep golek aling-aling bareng lungo slendhek to kala jengke. Aku heran tenan karo bakul sing ana ngarepan. Bocahe ayu basane sopan. Aku dadi duwe rasa kepran. Tak takoni kuwi dinane awan ndruk kowe apa isih prawan dhe'e wangsulan karo tenanan. Kula dereng duwe bojo Didi Rondo nanging prawan. Gandeng prawan atiku rada kedanan. Nek raneng warung sedina atiku grunjalan. Orang duwe-duwe tak rewangi golek utangan. Bar bocah ra bingung wong aku mangap kaya garangan. Ya jenenge wong kedanan wong ya ngukur nek sing ayu kok aku ya ora dadi dhek dirabi wong lek ora gak entek ya kur mangap dadi garangan ngono. Nek critane ngono gen apa aku tuku dawet nang pinggir endong. Orang besusuk tak bayar puluhan ewon, tak bayar nganggo tricik duit kecemplung pengaron. Bakule mureng ora karuan, jare aku ngono golek gratisan. Duit neng pengaron tak gotok nganggo tangan. Dawete ancur ora karuan, wonge mureng dikepoki kulan. Aku melayu para kungetan dicegat ono prapat tanahku dirakul tak kira bakul dawet sebelong edan ora katroan. Allahumma sholala sayyidina Muhammad. Wis kaya hadro iki opo iki piye mbok
Oh nggih, niki mboten. Niki mah kondak dipangan cindhe-cindhe. Ya lah, Pak. Ya ora apa-apa ngono kuwi nek sing jenenge iki ngono ya nduk ya. Esuk-esuk sing ngene lagi metu. Sa sekolah wis wiwit nata buku. Sowan bapak karo mesti sowan ibu tangane ngatung nyuwun donga pangestu. Aran-aran senengene ana tengah sa sekolah atine riwet bunga. Nggih dak mule ben cepet tekan ngomah ora gawe bingung bapak ibu uga simbah. Sore-sore senengene arep delik. Ayo dulur kabeh do tumindak becik. Karo kanca ora perlu padha serik yen iso ngono conto urip sing apik. Gu seneng gu bahagia. Bengi-bengi senengnya ini orang ketok. Seneng omah men bapak karo simbo. Terus? Simbo bengok karo alok alok. Ngerti bapak orang nganggo topi. Orang nganggo mau. Orang nganggo topi. Bengi-bengi senengnya ini orang ketok. Seneng omah. Seneng omah men bapak karo simbo. Simbo bengok karo alok-alok ngerti bapak ranggo topi unyong-unyong ngeketok ini loh maksudnya. Oh bisa no komplite lah. Oh jangan terusin toh pak. Nah nah yuk ke biye nek tadi terusin net Natyan enggak Natyan wadan sarato Hey, hey. Enuh mati
pinangkani. Iya. Namun dutan saking sederek pundi wau. Ana waya saking sederek turi Sleman. Waya. Iki ya uga ana WA sing mlebu. Waya. Nawala. Nawala sing mlebu lumantar WA. Waya. Tak wacane. Ya. Selamat dari jadi keluaran bendungan yang ke-108. Semoga Pak Lurah Santoso dan perangkatnya semakin sukses dan maju. Amin. Salam juga untuk Pak Agus Santoso di Pekanbaru Riau dan Mbah Noto Tami di Selang Bendungan. Sugeng amriksani. Nyuwun podang kuning saking Ibu Sri Sutarjo Jati Makmur Pondok Gede. Matur sembah nuwun. Oh ya. Oh. Iki dipinangkani sisan mundak ana utang sing liyane iki tembang-tembang klasik Mbak Tatin dadi yo. Sing Kang Bendir miyen. Heeh, yo podang kuning iki di disikno. Oh iya. Ajeng kok kalih sinden iki? Yo jenengan nganti sinden, sinten ngoten. Ya sing kira-kira apa? Tok karepe sing ndi? Heeh. Ki ana Mbak Okta supayane. Mbak Okta? Heeh, ngancani Mbak Tatin. Oh iya. Sing padha aku iki. Heeh, padha iki. Dadi engko kayak banding-bandingan iki. Aiyah, sepati mas. Ya nduk putuku wes sae biyen sae cilik sae wes kena nggo kletrek-kletrek. Aku ki empuk kok nggo kletrek-kletek ki piye? Ya pokoke iki kena dikongkon ngono nduk. Dikongkon ngopo? Ya sakon ngopo-ngopo. Contone gegere jan ngombone kaya glob. Kaya apa? Kaya blabak maoni. Kok njuk sio-sio nek karo aku. Ya ora blabak maoni kena nggo bufet barang kok aneh. Gawe minangkane pamundutan. Heeh. Apa? Mbok. Padang kuning. Iya, padang kuning. Ngaya ya men karo wis padha urung iki, wis padha dereng niki Mas Mas Dalang. Mpun plek. Mpun plek. Ya ayu aku no. Nek bab ayu tak akoni aku kalah, Mbak. Terus nek bab liyane? Yo kalah sak kabeh wis. Tenane iki. Napa kok njuk mutung kowe? Ora mutung, Mbak. Aku nrimo kahanan. Oh iya. Nek karo Mbak Yune iki kudu ngalah. Kudu ngalah. Heeh. Iya. Ayo bathukku barang iki tak keke kowe. Bathuk dinehke aku. Apa meneh? Hah? Berarti apa itu lungsuran? Itu lungsuran ngono apa? Iya. Kok ya saiki kowe kok padha aku to iki ngapa lho? Ora sadar engkel-engkelan padha dene rada ndek balung mbok yo jeneng apa? Apa ta balung? Ya Mbak Okta sih minangkani pamundutan itu podang kuning. Podang kuning. Sih, podang kuning. Podang kutek di balani komplit. Iya. Podang napa? Podang kutek. Podang kutek ki apa? Aku ki irungku lagi kesumpelan. Kesumpelan apa niku Mas Dalang irunge? Kesumpelan blandar tadi. Aduh, irunge kok kesumpelan blandar iki, Cuk. Nek arep kesumpelan umbel ngono dong, nek arep tak kon nyedot kowe. Aduh, Ayo ora gelem kok ya. Nek biyen ki nek bayi cilik ngono bayi cilik. Heeh, disedotke. Heeh. Jenengan nyedot mbokne apa bapakne ngono kuwi lho. Lah ora bayi. Oh, wis ora bayi jare. Lah ya nek bayi yo entek kedot nek kuwi kok ya. Ayo. Mangga ati bawane Mbak Okta podang kuning. Mbok ya. Nggih, titingane Pak Moko. Nggih. Kok malah rupane kaya Pak Moko ya? Sapa? Aku ora persis sih. Oh, arep diangkat anak karo Bu Yoga Pak Moko aku. Oh, persis sih lho, Mas. Kok ya gek-gek anakmu, Mas? Eh. Karo sik ngendi? Ambuh ora. Piro? Ora ketemu bakale ora ketemu. Eh. Pak Uwe. Iki. Kalau dienake apa ora wedi kowe, Mbak? Kalau Bapak arep omong. Oh, pripun? Pripun sih, Mbak? Iki lanang kowe wadon. Kok kaya ya beda. Bedane? Lah ya lanang karo wadon niku to bedane. Ya KTP-ne tulisane wis beda. Nek bedake ora usah dicethake kabeh beda dong. Nggih. Heeh. Ki mengko ya bakal ana kedadean ngedape-dape. Iya. Kapan? Engko delokan wae jam 12, Bu ya. Wah. Apa iki? Mbuh apa? Mbuh apa? Apa ta iki kok marai kepo? Wis kek sampean iki bawa wae kok. Oh ya wis, mengko wis dipikir mengko. Lah iki meh jam 12 ya. Heeh, ya sinek sen.
Oh nggih. Pengumuman menika ada kunci motor, siapa yang merasa kehilangan harap mencari di sini ya. Honda, Honda Vixen mesti. Ndi tak umumne kene. Mbah iki. Bapak Ibu se rumah sketsaran kunci merek Honda sudah motor, monggo hubungan mriki. Saya kasih waktu setengah jam, kalau enggak diambil ini sepeda motor mau dipakai doorpress. Apa ngono? Dhe'e sapa ngono? Gugur nantinya. Lah po ngerti po motore sing endi? Lah mbuh. Lah ya ora ngerti kok dadekke doorpress. Mosok meng ngesak kunci tos ku mah. Karan delok. Wi, Pak Dalang. Wah iki ana kuncine omah bareng. Untuk motor sak omahe po ya? Lah iya. Ayo untuk doorpress omah. Enggak. Nadian wujud temong paksi nek bab nuwun sewu bab apa? Apa? Ya keseluruhan ngono. Keseluruhan. Cen Mbak Okta kalah karo Mbak Tatin. Nek nek bab galake nek pas nembang tegese ya Mbak Tatin sing kalah. Ya ora lah. Aku ya tetep iso. Heeh, Mbak Tatin iki galak kok ngian. Mbak neng galak. Arep jajal galake Mbak Tatin mboten. Lah pun kulino. Wis kulino. Ya wis kulino tak galake apa piye? Cukup dum awedi aku ning ngene iki kepiye nek ngene iki ya. Piye nek ngene iki? Aduh aku wedi tenan iki Mbak nek digalaki. Kene Bang. Oh, injin-injin to, injin-injin. Sindiko. Wingi ya ono neh sing luwih galak kalah Mbak Tatin. Sinten niku? Lah wingi sing diarani sinden gentro kae ora mangkat. Saiki kok ora melu. Ora melu. Ayo gentenan kok ya di. Oh, ngono. Karena milih sinden ki mbok aja sing ngene-ne jembar-jembar. Eh iki kene jembar-jembar kabeh iki artine iki penyabar kok ya. Oh, bener. Oh, bener ngono wae. Pokoke nek apa lapang dada iki sabare luar biasa. Iki bathuke kudu dadane, Jek. Ya kan istilahnya iki lapang dada. Ya. Jajal dikilani. Bathuke. Percaya anggere sing bentuke kaya ngene iki. Heeh. Suarane mesti landung lah, tangki tandone angin iki oke. Eh, dene. Sing diarani tangki kuwi mau sing endi? Kok ora? Ya, cara sepeda motor. Sing diarani tangki kuwi sing endi? Ya nek iki kan lampu. Iki lampu. Heeh. Iki spion. Iki spion. Iki setange. Iki setange. Tangki. Tangki nendi tangki? Ora se apa jenenge sok ngarep, sok ngarep. Oh, sok ngarep ya iki iki sok mang... kok sok ngarep. Sok. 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 Oh, sok to. Iki tangkine ya sekitar kene iki lah pokoknya. Sekitar kene. Pirang liter. Gek wadah busi. Endi? Eh, wadah iki wadah busi iki endi? Ora nggawa to, Bos. Ora nggawa aku wadah busi iki. Oh, berarti ya ora usah diwadahi. Eh. Motor metik, Mbak. Oh, met. Metik. Kaya ngene bapak wae jek ana busine. Motor listrik. Oh iya. Nek jaman biyen jan ana busine, Mbak. Hmm, iya. Motor iki ora ana. Ana gunamu ning ora ta? Ora ana iki, Mbak, ngono. Ora ana. Ora ana. Aku motor listrik kok. Nah. Nek Mbah Waluyo iki motor rong tak dari busine sing gedhe kae. Weh, anggere anu cok ngupil wis ora ana banget. Dislah ki angel rap ngono. Kangelan ngresiki. Ibu bunga
sing bisa dadi tombo monggo Mbak Okta. Oh iya, yeah. Podang kuning. Monggo podang kuning tok tok. Nganggo cangkem wae kan. So awan ning omah wis ora rasa luyuran luyuran aku lek isih tak sayang mbok miterang aku Oh,
nggih. Mun diaturke podhang kuning. Nggih. Teges wis lunas pamundutane makmu. Wah ya iki sono siji meneh. Apa? Apa iki mau Grajakan Banyuwangi? Eh iya. Oh, Grajakan Banyuwangi. Wah ya iya. Omen dipinangkani karo Mbak Tatin wong garang sing ngersake ya supayane Mbak Tatin sing nembang ora ngono. Heeh. Iya. Enggak. Wah, kunci kagungane. Wis sida dijupuk ora sida nggo. Pun ketemu. Heeh. Dipi jole kabel. Iya. Mbak Oktay najian to kaya aku le joget malah sigrak ya, Pak. Wala. Aku mah ra iso ae kono. Ayo latihan men kaya Mbak Oktay kuwi luwes, lemes. Ra iso arep ndodok we ra iso aku. Ngono kuwi ngedhokne kalori kok. Lah iya, tapi aku nek kon joget ra iso tapi nek kon push up iso aku. Wah. Gua jajal. Hah? Masa nek kene yo. Ha iya. Wo lah biyen mbokne Tatin tak raben iki ra penyanyi dangdut. Heeh. Le goyang ning Karangmojo iki bokonge tekan piyungan lho. Ngono to Pak. Teleportasi ngono. Mulih iki dadak goleki bokong nang piyungan. Ah iya. Ana Grajakan Banyuwangi Mbak Tatin. Jin niku dipun kancani Mas. Heeh, nah buka saron apa demung? Dikancani kok mah buka. Mbak sapa? Ngejak sapa? Mbak Niken apa? Mbak Saras. Mbak. Iya. Mbak Yoga. Mbak Yoga, Mbak. Oh, Mbak Yoga wae, Mbak Yoga wae. Mbak Yoga yuk. Iya, Mbak. Iya. Anu ki cara gamelane dusung tersolak kok. Ayo. Ora sida treke atret. Terus treke atret. Yo nek Grajakan Banyuwangi anu sapa si Tatin grajakane kek kowe Banyuwangine nduk. Engko nek kelinci ucul aku sing ngancani. Engko aku kelincine kek Tatin sing ucul ora apa-apa. Anu nek nek bajing loncat. Oh nek bajing loncat aku yo gelem ngancani. Tak kira aku sing ngomong arep munek aku bacing. Ayo ora apa-apa kok yo, terima-terima. Menika Mbak Yoga, nggih iki yo kaya aku meneh sing diteke wing kaya aku kabeh jan. Ayo men tadi iki men lumus wah kaya gupala menawa. Nek meneh kok. Ora yo kok. Iki wong telu iki rombongan bluk-bluk kok. Apa bluk-bluk? Kambel kok atas, Mbah. Apa bluk-bluk? Ayo, ayo. Jelaske. Kayake wong poli sak kowe-kowe kuwi. Nyarepen ngono ora kena bali ning bluk-bluk. Aku batin opo to kae aku. Barang tak cedhaki ngono bluk-bluk. Oh, kowe to. Aku ya kok. Kuwi apa? Sepatune ngene iki. Sepatu kok bluk-bluk, sepatu ya plek-plek ngono. Lah, sepatune kandel kok. Kok bluk-bluk? Kae ora ngurus bluk-bluk. Yo. Yeah.
Ayo. Selamat ulang tahun buat Mbak Yoga. Yo. Jari lho iki. Sekarang koyo lagi ulang tahun dadi ya. Kayak lagu ulang tahun? Oh iya wis. Sesuk belajar. Iya. Ya, Mbak. Bukan njaluk diajari, lha kuwi diajar ben dino ora kok. Selamat ulang tahun buat Mbak Yoga, semoga panjang umur sehat selalu. Oh, ah iki ta sing jam 12 iki mau iki. Matur nuwun Mas. Umurnya berapa? Rotine sesuk. 28, Mbak. 28. Ora kembali. Piye ora trimo? Eh pira? Dipaido sing gender. Wong aku 18 kok ngaku 18. Oh, ana KTP-ne kok. Ha iya, nggih matur nuwun Mbak Yoga, semoga panjang umur sehat selalu, berkah barokah lancar rezekine. Heeh. Iki rotine ndadak iki mau aku lagi ngabari Pak Moko wis sore-sore wah ndadak ora. Rasah nggo roti ra popo. Kuwi rotine kuwi wae telur gulung. Heeh. Di diwaki rek. Terus didamu. Ha iya. Nah, iki sedaya pamurutan sampun dipun pinangkani Mbak Tatin kaliyan Mbah Waluyo. Nggih. Lajeng manjaki kula napa ajeng pripun? Mangke pokoke mengeten mawon Mbah Cangik. Nggih. Ana paribasan yu juminten mlumpat cendhela. Lawa kupat isine sego pera. Nggih. Menawi semanten cekap atur kula, menawi lebat nyuwun pangapura. Heeh, ya padha-padha. Pokoke sing penting ndedonga wae muga-muga wardo ing bendungan lancar rezekine kalih sing sambe kala dipun kang kinayuh. Boto ingkang ten setya rahayu kang kestu basuki kang kesti kecandak menapa ingkang pun uya. Amin. Nggih. Amin. Matur sembah nuwun Mbah Waluyo kaliyan Mbak Tatin. Nggih, sami-sami. Nyuwun pangapunten mbok menawi kathah kladuke ngatur anggen kula gojekan wonten ing dalu punika. Nggih, sami-sami Mas Dalan. Nggih, siap. Monggo kula tak neruske lakon. Iya, ayo. Oh,
Matur nuwun. Sapa sing ngidu mau nge? Ngidu kok iso mak. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun dalem punika kepareng manak sowan wonten ing kalurahan Bendungan. Wonten ing mriki para panitia saha sedaya penyelenggara acara nimbali dumateng Petruk sak rombongan matur sembah nuwun. Mugi datesna srana panglipuring para warga wonten ing tlatah Bendungan Sleman Sleman Bendungan Karangmojo Gunung Kidul Dik iya matur sembah nuwun. Kanthi kawontenan ingkang ngremenaken dalu punika alhamdulillah dipun susul rencang-rencang saking seni tatah sungging wonten Mas Tian lan wah kathah pokoke matur sembah nuwun. Ki Sulis Broncong ugi wonten. Ha menika menawi menika sampun bakunipun ansor laras. Anggere di senggol ngono kok njur senenge. Kalunge anyar wah jan dinggo nganti kaya. Nganti kaya sing kae lho sing tung nak wiki ambyar. Terus mubeng ning perapatan. Ayo alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya ingkang sampun kelampahan saged dados srana rumangketing para warga ing tlatah Bendungan Karangmojo sedaya kalampah kanthi sae alhamdulillah sinasa kala wingi jawah ndadosaken rada mblekuk ning ya iki ya wah iki wis kepanasan sak awan mau wis garing alhamdulillah. Njurake tang montore kanca-kanca ana sing blesek ya mergo montor gedhe abot dadi lemah ki ora kuat nek nyangga ae. Montore didya wil katak sini kuwi mau. Sambat sebut montor kuwi ambles ya aku ora nggo watu, ora tiyo nggo bataku dhewe. Terus aku muni mau reti nggo bataku dhewe kimpul kok ya baper kae. Dumeh kaya bataku prae. ya mboten. Matur nuwun. Tak njeluki kakangku karo adikku nganggo tembang. Rujak jeruk. Men seneng atine. Menyuro mas tak tembangan apa tak bawanane dhewe idak-idak latihan idak-idak latihan ngemut gender. Di dawuhe Pak Diparjo ki dhisik pisanan aku ajar mayang kowe nek arep latihan suluk lambemu ki cocok-cocokno karo gamelan kuwi ora praktekne nyonyor cangkemku. Terus ana meneh saran iki saka Pak Bambang Wiji ya aku isih kelingan banget nalikane ning wetan kuwi Wiladeg. Aku iki nek arep ngapalke larasan, dadi nek kuwi misale urung ngapal laras pelok. Kowe gamelan kaya nek wong pondok ngono lho ngapalke ayat Quran kertasnya diobong terus diombe. Kuwi gamelan kuwi pok obong terus pok ombe mengko apal larasan. Melonyoh gulune. Kadang neng tengah lawang. Ya, ngadang neng tengah lawang ki ngenteni Pak ne mulih kerja. Lagi menunggu biasane iso nggawake jajan oleh-oleh some batagor apa-apa. Rajang-rajang iris. Iris. Saiki janjane bawa kanggo putri ya nyadong tiang kakunge yang melorara cek rucak
pan kendatan sah cawi mugi mugi tadiya kowe nek mbangane kowe kleru aku wae mugi tadiya campi rucake kinacer jero neng layah lambah lambah gula pasir Jawa gula Jawa wegang lombok ijo lombok rawit lombok rawit wit wit terus entekno tro oh ya ora suwe aku suwe guys iki tembang kok kowe seneng ta ora suwe bapak nedo lewos teko coba tro iya kulan wandro padha-padha awak awake dhewe iki padha-padha lidayah nek kene iya bengi iki sowan ana ing kalurahan Bendungan kalurahan Bendungan Karangmejo iya adicara hari jadi kelurahan Bendungan sing ke 108 wah seabad pun jul 8 taun koyoke wis ya mulane kuwi nek 180 taun kuwi lagi seabad pun jul 80 wah iya
iki sak abad 108 abad punjul 8 tahun. Nah iya. Ngono. Padha umure adewe luwih tuwa saka iki. Apa iya? Lah awake dhewe iki ngetutke ke jaman Ramayana. Iya. Terus Mahabharata. Heeh. Sing kelo truk sing India kelo. Oh India. Awake dhewe ra melu sing kae. Ae sing pokoke Mahabharata. Ha iya. Sing Mahabhara. Ayo wis ngono kae. Iki delok-delokanmu kok sinetron perindapan. Kuwi iki pewayangan ora kok sinetron perindapan iki ora. Iki senengane kok ora. Ayo. Karo sing kelo ana bocah warnane biru kecelup winter. Kayak Krishna kayak Dewa Yanyo ah ah itu seneng aneh kau dah aja mulane kue aja apa kopi gue wah mau goro-goro orang lekas gue sudah tawa kopi kopi pak kopi jerang kopi bukan ah enggak kumpul nganti ngon iki nembe disuwuk gamelane ampun bengak-bengak. Ning Pak aku salut karo bapak siji iki semangate luar biasa. Ha iya. Mesthi jatahe rokoke ya entuk enak. Enak. Ha iya. Aku mau oleh jarum super loro wae dijaluk sing ngedram siji. Alasane ngene iki. Lah piye? Kowe nek jarum super ora den to. Kowe nek jatah gudang garam kowe wae tak nehi nek iki gandeng jarum super kene tak peke. Ya kono aku ya ngono. Ora apa-apa. Ha iya. Wong aku ya ora tuku. Ha iya. Mulane kowe. Ha iya. Wis ikhlas aku nek mung perkara udutan ikhlas. Ha iya. Wong aku ki ngono kuwi bukane kok tak udut, bukane kok njur entuk jatah terus udut ngono kuwi ya ora. Lah, tak jelene sabun. Oh. Wah, omahe boros tenan ya. Wong kuwi kok do rajin men adus ki aku. Aku ki sangkale arang adus to, Reng. Ha. Pisan adus ki lha kok sabune gari cilik. Ah, iki aku adus ning kamar mandi etan. Ya, sing arang dienggo adus. Dadi sabune sih gede. Ha iya. Mereka harmoni. Ha iya. Wah, kuwi enak tenan ambune. Ha mulane kuwi. Heeh. Ha iya. Ana pamundutan apa le? Ana. Apa? Ya sing diaturke iki sing basa klasik-klasikan bae. Oh iya. Iki ana wektu seperempat jam. Ha iya. Ha iki mau goro-goro kok mung setengah jam. Ha iya, wektu kaya Mas. Iya. Iki pokoke taun iki iki target Tancep Kayone jam 3. Oh iya, kudu wis Tancep Kayon. Oh iya, malah keporo kurang saka kuwi. Ha iya. Kadang aku ki ujian sekolah, Rek. Ha iya. Iya ya nek aku iku engko jam 2 baline. Nek ora kewengan. Iki ngene Kang Gareng, lha piye? Gandeng aku ya ujian ya mesti wae kabeh padha maklum. Ha iya. Dadi ki ora okeh-okeh minangkani pamundutan. Mergo iki mau pamundutane ya mung sithik. Iya. Ha yo ora apa-apa. Gripek gedang gripek telo. Apa nyithik dang dumrata. Kose ta iki ki agi omong wis kok ya yo ya yo. Slareng apa kathik? Ora wurung tekan ngomah ya mung turu. Ha iya. Aku kan ngomong isih. Hah? Wah, oh, alhamdulillah. Oh, gara-gara tuh enggak jati. Lah ngopo tuh enggak jati? Apa nyandungi apa ya? Ora ngono lho, Pak. Gubuk asmara mau lho pamundute. Wah, iya, marung dipinangkane. Wah, iya. Iki gubuk asmara digawe ayak. Wah, iya. Ayo. Deg-deg tung. Tung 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 ding tung tuk tuk ding omah lalu sing jumenglung ding tung
ding dong nak ding tak nanding tak ding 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 tak tang ding tak tak de giling kin tak ketak plakat iki plak genting iki blek iki tak kendangan kok ya sekarang cangkem saisane iya ayo apa gubuk asmara digawe ayo aku wis pro iki leh nyrencem boyo wis ora dheweke ora dheweke wajan bajigur aku wingi ning semen liyane serpek aku ayak dhewe no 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 nang liyane wis no ne no wis liyane wis rang aku wis ngene aku ngono ora kancane kok do tabuhan banter aku terus ngene awe kaya ora ngrokke apa-apa sangko angler tenan ayak jalu mampang yojan iki. Wah, marai wong iso tangi dadi turu. Amulane iki. Ayo amulane. Gebeg asmara. Ya, ana bawane apa? Anja asmara. Eh, kaya asmara ndono. Beda karo gebeg asmara. Beda. Nek apa asmara ndono kae iki siji kae gending. Ning nek apa gebeg asmara iki bawane nganggo pocong. Ngono. Heeh. Oh. Iya. Ngene iki. Kepi to? Nyingkar nyingkur. Ngono kuwi. Ben dipinangkane karo Mbak Yoko. Oh iya. Ben padha duwit. Iya. Aku arep njaluk jumenenge. Sapa? Sapa ge? Sapa ta? Sing rambuté kaya rase kuwi. Banjur ngece kaya rase wah jan kok kene jan wis kaya musang kaya kucing oren ayo karo sing mbake wetane sing kaya rase kuwi sapa Mbak Niken wah ya ora kok ora kok le sentimen iki ora. Ora kok le dendam iki ora. Ya seragame Mbak Nikeni beda dhewe. Ya dadi liyane iki kene iki ora ana kaya mutiarane ngono ning kuwi ana. Ha iya. Nganggo kuwi iki dadi kaya anu. Kaya apa? Kaya sundel bolong kecemplung. Kaya sundel bolong ngawur men. Heeh. Ya ana no, Mbak Via karo Mbak Saras. Via sapa? Udu ta ki? Udu iki wah jan wis blawur mataku kuwi. Wah, jan wis tiwas aku arek ngedeke kimpul. Nah iya. Oh, di sepati. Oh iya, sing slendro sing ben jumbo karo lagune jemas berdiri mangga tenan to iki ngono diposting ning Facebook 200 sak kandange. Kagake apa mau kaya apa? Rase. Rase iki yo, rase iki apa to? Sejenis luwak. Oh, garangan. Garangan wedok ngono to. Heeh, garangan wati. Kowe garangan. Heeh. Jek kowe apa? Aku mbok nek garangan. Kok truwok. Truwoke putih apik. Ha iya. Iki yo putih lho mangsamu. Hah? Ya meluntuh lho mangsamu. Skin care gak ya, perawatan gak ya? Banyu pesusan. Heeh. Pesusan, tajin kuwi lho. Heeh. Dinggo anggur rendem wis putih kaya beras. Dikom ganti medhok e lho. Terus engko ora let suwe nek ora diraupi dipangan bubuk. Kayak nganti ngluntem. Ayo, Mbak Saras kalian Mbak Niken juga, dangu mboten pinanggih.
tanggung mboten wae apa wingi bengi nak ketemu. Oh iya, Dik. Tiap malam ketemu. Nah. Mulane niku kedah refreshing selalu. Iya. Ora ketang apa to ngapa. Ning mbakne kan ku jan kale madhet. Iya. Mbak Saras ya ngono wingi bar ketiduk gurune anake. Dikae. Sin aku. Heeh. Iki ibuke Nara. Nggih, leres. Ndak kok mboten dimong putrane, mboten job lama. Oh iya. Iya. Heeh, di bawane Mbak Pocong diwutahke. Oh iya. Sapa ki pingsut? Tembempah. Garangan sik. Kakak njur ngono ki lho. Ontong ya. Mbak Suwe. Mbak Nikan iki saya suwe saya apa ya? Apa nuwun sewu saya berisi pada apa bahagia berarti. Bah iya. Saya gemai. saya sipit. Ah iya. Enggak sesek tak weruh. Ora apa-apa penting ora mangan gapura. Ah iya. Nenenan. Wah, Pak Ipung iso ya peding jare. Malah dicethake wong ngono wae ora dimik kok, Mang. Iya. Maka ingkar yengku Griya kula iki dhewe pasena. Wiwitane ingkar Bapak kula pengendang. Pak Ipong isih kempi-kempi karo ibuke wingi ka lho. Iya. Aku seneng kok asline. Kok ora tak ketok Bali wae to. Gek nang lampu merah iki ketemu wong edan muring-muring. Mbok sabar, Mbak. Ngopo kowe wong lanang ngono? Gara-gara wong edan kok pengen ngedusi. Pengen ngopeni. Ngadopsi kaya. Sekarang kuwi dhisik sing wis berhasil diadopsi saiki waras ki kae lho, amin ces. Edan meneh gara-gara ati opene. Mimit tane ingkar ingku geling ngesen. Oper ora? Oper. Masa ana to gireng dhewe, kiper kok maju. Zo. Tak ngunjuk sik. Ngono lon. Tak mimikke ra. Gah. Ba. B. Kok enggak fly? Kok B? Biasane A. Lingsa. Mbak Nikan ki nek apa bawa utawa nembang ngono ki nganggo kuda-kuda reng. Oh, ora sembarangan. Kok kuda-kuda. Aku sikile maju sisih. Oh. Kadang. Lah ben metune ki. Wah. Sos. Heeh. Ayo. Main ngelawah ngono ta. Iya, lelam. Kuwi njaluk gif kowe iki live TikTok ora kayak gif kebangetan sing delok dan. Lelampahan kangkang wuri Oke Mas Dani, kok wonten titipan Lapa? Salam saking Pak Amto, Bonde. Salam kagem warga ikatan keluarga Candirejo kalian ikatan keluarga Semi. Bonje, salam balik. Sampun transfer. Welcome to me. Ini derek binga. Aku rat bagai ya. 10%. Oh ya. Alhamdulillah. Piro sik transfernya? Ada deh. Oh ya.
pidana kenakalan kok. Aku ki kondang lendremis. Heeh. Niate didol kok. Apa? Suarane lho. Apa luput? Kok njur ngono. Lho bener mboten. Lho leres. Nek aku ora ngarani. Iya. Mangga. Sapa ki? Aku Tresna tulus. Aja karo guyu. Nyapa? Nadyan. Iki slake kancane juang. Kancane juang lho. Tresna tulus nadyan ning tak tu bekas moro. Iki sing nunggoki dek ning Bantul kae Pak. Wah. Jare rayine jenengan. Sapa sih iki? Langsung jaipong ke bae ya. Nanti komen gak sak anonan bae. Iya, iki mepet le waktu nih. Iya. Yo. Iya, iya. Apa itu? Iya. Apa ya? Iya. Au. Oh, tak ke. Kedatan saya. Matur nuwun pun dipinangkani sedaya pamundutan. Ayo. Satu kali aja. Iki hemat waktu. Iya, aja sok kulino ngulur waktu. Iya. Kowe mbok menawa kok ujug-ujug Semar teko rene ayo. Ayo.
naik Semar teko rene njur kowe ayo kepeksane oleh gojek dicopot semir masane Semar kae kuwi wonge kodho ha aku kuwi meng karo Semar kae anggrone anggrone aku isine juara apa jenenge kondur kedaton wah ameng kere kok kondur kedaton anggere juara disusul Semar kuwi malah teko njaluk uler kambang ambuk awu dinae anu to le wong tuwa kuwi ra ketang sinom-sinom telung rambahan kuwi telung rambane apa ora akeh sepadha wis mumet ora sebane kok iya aku wae ana kutut manggung pelok barang bar kuwi dawah ketawang gonggo mina slendro kuwi apa enek kaya ngono kuwi Semar kaya kasine ora ngerti gendeng ning karepe sak ngerti kandhane aku meng karo Semar iki. Ha iya. Ning nek upama Semar apa iki jenenge ora teko mrene merga lara misale. Tak pujek-pujeke modar. Kowe kok kejem ngono to Le. Aben aku kuwi sebel jane karo Semar kuwi. Kuwi ndek utang aku barang. Ayo wong tuwa, anak karo wong tuwa kuwi wajibe iki apa mbayar budi ora kok tanggep utang. Kuwi iki kewajiban kowe meneh dhuwit ning wong tuwa kuwi wajiban. Kowe kerja ning perantauan wis pirang tahun bae? Pirang puluh tahun bae. Mendak-mendak tahun kowe ngirimi bapak. Ngirim ora sepiro karo sing tok entuke bandingane entuke iki entuk 100%, bapakmu mung tok bakal 5%. Aku mung turane mung 0,5% saka bapak untuk mung ngirimi kuwi. Sisane tok nggo roke-roke tok nggo dem-deman ngono kuwi. Aku atel wae kok. Awe iki jan pancen bocahne katora. Tenan pokoke nek Semar ora rene saiki mergo lara, mbuh kuwi larane masuk angin, mbuh kuwi apa sebagainya wis pokoke engko awake dhewe kompak njaluk tanda tangan hitam di atas putih warisan wasiate Semar. Pokoke kabeh lemah diwariske menawa dadi rebutan. Setuju? Setuju wae aku. Ning engko garek Semar kuwi ayo makane kuwi kok kuwi gur garek apa ya jenenge? Awake dhewe iki lan do warisan karo kepiye? Dadi iki aja ana nganti kesalahpahaman iki lho, Reng. Ha iya. Makane kuwi saiki iki akeh sing wong padha pedhot tali silaturahime ming mergo sak warisan. Ha iya kuwi oke. Iya. Kuwi wis bahaya ora anae tenan kuwi. Nek iso iki mengko Semar ya di ben lara sisan. Pujeke modar ya suntik mati ora masalah. Oh iya. Setuju ta? Setuju nah. Wonten dawuh. Sing arep kadum warisan sapa? Bagong. Kowe melu barang? Mboten. Mula iki meng ngegongi Bagong men sampean iki nimbles Bagong. Wah, swabet kepruk timbles nganggo amben. Mongko ukur 10.5. Waduh. Kowe piye iki, Mas? Walah, wah, kena fix. Oh, basane kok aneh-aneh. Gagar otak, Bang. Gagar otak mboten. Kowe do arep laran karepmu, ora yo karepmu iki Bagong muter nang ngene mboten. Bojone Bagong sing nom tak bae wae. Iki Semar nek ora ditututi, wah ngrekoso wirang bebarang. Aku senengane kok ora. Mer. Hei, ora ngono kuwi ta, Pak, matrape. Waduh kaya ngono senengane ora. Ben. Bagong tinggal ngono wae. Senengane